Leku hahaha. Ya, berpuasa pikirannya mana-mana sampean. Kiagi cerita Ninik Nunuk bocah kembar. Tekulang. Ayune ayu Ninik. Pintere pinter Ninik. Sing dadi dokter ya Ninik. Tapi saben ana bujang aples sing digoleti Nunuke. Niki pisane sing digoleti Nunuke karena si Nunuk niku sing pinter agamane. Gitu maksudnya aku. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka bocah lima, sifatnya lima, walaupun serahim, sekandung, maka arani dinten menika satu teladan dari keluarga Bapak Ruslani, Ibu Faizah, walaupun beliau amaliyah rodo benten, tapi tetap ahlu sunnah wal jamaah.